Anjaisma Pandemen Sandiwara. Selepas rehat guna menghormati kaum muslimin dan muslimat yang telah menjalankan ibadah sholat duhur, senantiasa semoga amal ibadah kita dapat diterima insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa dijadikan bekal modal di yaumil hisab nanti. Amin ya rabbal alamin. Kebersamaannya Wiramandala semoga tetap memberikan suguhan terbaik sesuai dengan apa yang telah kami emban dalam Tri Semara Bakti Seniman, juru penerang, juru penghibur, juru pendidik, dan semoga kebersamaan pada siang berbahagia dalam acara ada tradisi pesta rakyat Nadran di Desa Mundu Lor, Kecamatan Mundu, Kabupaten Cirebon. Hari ini tentunya tetap dalam keadaan nyaman, aman, dan bersahaja, kembali selaras dan seirama. Kebersamaan hari ini pagelaran mimbar cerita yang kami ambil dari cerita legenda yang apabila di dalamnya terdapat sebuah kesalahan, kejanggalan tutur kata bahasa, tingkah laku canda yang kelepasan, nyun agne pangapunten. Terima kasih informasi dari segenap rekan panitia. Kembali yang kami hormati, kami sampaikan salam sejahtera untuk pilih sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, seluruh jajaran rekan panitia, juga dalam hal ini untuk aparatur pemerintahan Desa Mundu Pesisir, Bapak Kepala Desa beserta staf dan jajarannya. Dari atas nama kesepakatan Sang Sutradara dan Mas Raden Juleng beserta Astrada Kampleng Sekutu, kebersamaannya Wiramandala Sejatilan Setia Biange Sandiwara Pantura dalam edisi show Selasa 23 September 2025 akan mempersembahkan pagelaran mimbar cerita dengan judul kalimatnya Dodot Delupak Merem. Dodot Delupak Merem.
yang agung mugi yang salah pitulung mugi yang salah rahayu saking kula separa kanca para seniman lan seniwati seniwara wiramandala dipun ping mateng raden culeng alamat saking Bulang Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu nyongon tukang ses nyongon puja bahasanya tamuginya angsal barok seniwati menunggaling budaya seni minang kewarisan sing para wali warisan sing nenek moyang sing wajib hati-hati sing wajib dipuji-puji telapukan kelingan kenang emane kelingan kenang tepe nambalawas napa kelingan papa panitia sareng ibu panitia keding sedaya seminyak seni sedaya semine ngali sedaya sami ngormati para sesepuh seminyak seni nafsu aja lok membara-bara nafsu sing mata keduhung kantun kami tembangi bapak panitinya bapak kusnat sareng bapak tamat minang kasih raja ngepros dewek sing dijaluk sampun lagi selawase sampun lain kulane semangat sareng bapak tamane gini sampun sok digawe lamun aya denok sareng bunda denok minangkene sing ngormati sampun ali selawase bapak kusnangan bapak tamangan panitia dewek pon
Bapak panitia minang kene sing ditembangi Bapak Kusnan Bapak Taman minang kene sing raja ngepros dewek panitia matur kesuwun. Kudung ni basi ngepange kanya gakas ningatine Bapak Kusnan Bapak Taman minangkahne panitia dewek si raja ngepros dewek sampun ale selawase mane wong sedulur Bapak Kusnan Bapak Taman minangkahne sing duwe raja ngepros dhewe Bapak Jul Bapak Dul minangkahne ketua nelayan dhewe Bapak Dul ngaturakeun matur kesuwun minangkahne ketua nelayan dewek sareng Mamai Alin minangkahne sing di warung Arab Mamai Alin Bapak Dul ketua nelayan dewek ora sobrang lawan pranti bawa rasa ning dinakien ati lan pikiran kula seneng Kang. Batur sedulur jarekah aja kurang-kurang puji syukur alhamdulillah ana bebasa selagi masih dipai waras selagi masih dipai urip ketemu mangsa burunga. Oh Kang mongkonon soten jare sampeyan kono. Priben sukono. Ya ari kula makeder ngomonge. La ilaha illallah masih keder bae. Apa kudu ngomong? Paham. Sampeyan meru dewek kan? Kan dewek sing meru. Najan sehat nanging ora luwih duit ya pegel Kang. Pengen nudut ya angel. Singaran sehat karo duit ya kunku bebarengan anane Kang. Munggu pendapatnya kita kayak kono. Ya bakal mengkonon mah pikirane cek Ciramah. Mulane ana batur, ana sedulur, enak bareng, blenak bareng. Ya gentenan karo batur. Sira masale medit nyuwun enggak. Karo batur tangan gegem. Aja gerek salah praduga sampeyan. Priben narep ngupai batur. Kanggo badan dewek begal langka kadang-kadang. Sedaya sami kumpul, sedaya sami lempang, sedaya sami lenggah, sami kumpul ngeriung para elang, sedaya sami rawuh, sedaya mas sami ngormati, sedaya mas sami nyakseni. Bapak Dul, ketua nulayan, sarung Mamai Alin, sing di warung ngarep.
kiyen kita dine batur sedulur pada kumpul oleh ngumpulaken takkan. Soale beli sobrang lawan Pranti Kang. Sing Citemu, sing mundu mesigit, sing luwung ninggange dilalah ketemune ning kene. Oleh bejani sampean. Ai cengar-cengir. Ya regulasi makanya tekroko kakek sampeyan kandhaan karo batur lan sedulur sing dari titik persoalan titik temu tentene nembe kebah sing diomongaken Iya dijawab ning sampeyan jelaka duit ladang nyelang kadang-kadang sing are jajan kadang-kadang ora jajan insyaallah iya iya ya Kang. sing dadi diuduk persoalan ning kene terkadang sing dingarani sendi kepemerintahan si adil karo masyarakatnya kepengen menciptakan baldatun thayyibatun waradun ghafur. Namun terkadang salah sawijining soal kang tumrap marang dinding jalmaning manungsa ana salah sawijining oknum manusia dudu salah sawijining pejabat baik sing artinya menyalahgunakan salah sawijining peraturan dan aturan sing ora sesuai kelawan undang-undang baik undang-undang negara baik undang-undang rakyat undang-undang lokal paribasane kaya kula karo sampeyan seringkali terjadi Petis manis belendrang pengening kacang enak ucapan nek mame alit minang tadi kang we warung arep dewek sareng bapak dul ketua nulayan dewek kefokusan bapak tangan panitia dewek sing dingarani undang-undang pemerintahan tentune beda karo undang-undang lokal artinya undang-undang lokal iku kawilange adat setempat arane undang-undang lokal jare wong kene adat lan budayane pada ngunjung rasa syukur artinya unjung iku mengunjungi sing maune beli kenal dadine kenal sing maune ora wawu dadine pada wawu berkah pada silaturahmi mengunjungi ning tempat-tempat sing jarang dijamah Benar Kang. sesuai karo dirine sampean kula uga para rakyat ora disangka-sangka kan ana sing Citemu ana sing Mundu Sing luwung ana sing luwung ngumpul sebebaturan termasuk kula dewek sing dianggap tua ya memang kula wis tua ya Allah Gusti jadi sing dingarani tua tentune kula dewek kula kemrinting bakal bahas tua iku urupe ana telu tekut ndak O iku usia, A iku akhir. Tanda-tandane usia wis arep akhir. ketiba main goreng kang ora disangka kang ora dinyana-nyana sulaya maning janjine aya denok sareng bunda denok gede kang lebih gaul bunda lebih gaul sareng kang ajoe gede aja lo
Kang, Iya. setitik gula pentakon Kang. Hari ning desane sampean Banjarwangunan, kaya-kaya desane tentrem li. Nggih, sing dadi pokok permasalahane kini. Kudu semata-mata kula karo sampean. Ana sing desakun, ana sing desakun, ana sing desakun ku dodok ning kene iki. Rariungan bareng adek karo sampean ku tentune ana salah sawijining sing kudu dibangun. Kang Ajo minangka sing duwe kumis beracun dewek minangka sedulur dewek. Coba kanda Kang, aja-aja penyebabnya pada sedulur. Setangga-tanggamu kula lagi geger kayak kacau kan. Coba kan. Wong Belanda. Oh, mantune Juragan Anwar ku. Bupel, Bupel. Ya orang mau bupel. Bupel kan. wong Belanda, Insyaallah. mantune Juragan Anwar. Mantune Juragan Anwar. Lamun sampean dipelajari pengene sing aran Juragan Anwar. Ada apa sih? Kang lebih kaul bunda lebih kaul keding sedulur dewek saking mundak jaya. Tukang gosoki perahu, tukang ngantasi iwa. Jadi bujang kongkonan lah. Barang sekian dua mantu wong Belanda. Oh sing aran siapa? Bupel. Kupel ku. Ya Allah, tindakannya kuyang. Coba nih temu pada bayi beli. Sekela-kela beli Juragan Anwar ku. Ya berarti padang sampean kita. Ya maling-malingane duwe mantu wong Belanda. Oh. Kudung nih masih ngepangan jadi pikir-pikir dewek kayak gagas nih ngertiin deng. Juragan Anwar. Ih, karo kula-kulaan ki wis beli kenal, Kang. Ya jare sampean kan ora. Pengene kan dudu wong wong apa lah. Juragan Anwar ku ngarlak bareng karo kita. Basu jukung, beberes perahu. Ya mangan ya dadak luru. Lagi winginane ketemu beli kenal karo kula. Ora ditempong boy sira. La ilaha illallah. Coba ning mundu. Mengkel Kang sesuai Kang ngerokaken nih. Bapak Dul minangka ketua nelayan dewek sampun ales lawase. Bapak Dul ketua nelayan dewek. Ya mau Kak. Keder dikomongaken Kak. Ya tentunya ora beda pira. Ning lebagian sing mantap dadi pusingnya ning otak ini Kang. Lamun meneng bae ya mantak nambah nemen sekela-kelane. Kendi beling wadato dipikir-pikir saumur kula welasi aya denok bundalan bae denok sareng kang lebih gaul bunda lebih gaul aja longane. Ya kaya konon kuno Kang. Lamun meneng bae mantak dadi panasing pikiran. Ari arepan dirimpet dilep ning karung dibuang ning kali ku Kang. Ya kena hukum ora. Ya mau kula ngomong kan. Jadi hukumku terbagi-bagi, ana hukum adat, ana hukum pemerintah, hukum agama iku kudu bisa membedakan. Ya jare kula mah beli manghukum-hukum kuno Kang Ion. Ya ora mangkenen. Sing dingarani kadang-kadang hari hukum sih tujuannya bener. Tujuan sing hukum karena kepriwen baik aja. Ana bahasa di mana bumiku pijak di situ langitku junjung, agama mawacara, negara mawatata. Bener monone Maka Kang. sing natane dudu negara bae termasuk awak ragai kula karo sampean ya padha.
termasuk negarane sampean. Rikalane sampean ora bisa nata. Ning awak ragane yang sampean sebenarnya adus ora adus, sebenarnya mangan ora mangan. Kun kudu menyimpang, artinya kan wis jelas menyimpang karo aturan lan peraturan. Loh sana seminggu bae sampean rambutnya kepal diadus limangan. Juragan Anwar ku wong ngerti hukum. Wong sugi sakingan bae sing aran Juragan Anwar iku wong picek nembe melek. Oh, Hari permasalahan kun makin hari hukum mangarti kabeh gak. ya kun iku justru bisa ngerti duduk kanggo kemaslahatan yang rakyat, melainkan kanggo pribadi. Jadi suka pisan bobodo kula rakyat wong ora duwe. Hari deke wong mamene deke dewek tak aja. Ketok ibae ta Juragan Anwar iki. Kena hukum sampean. Lah, sugi sote sekian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam kabaran Kyai mene. Yai. La ilaha illallah. Sing sopan anak Wak Kiai. Sopan. Alhamdulillah Kyai. Wak Kiai Paki. Kulaku sing Banjarwangunan Melayu ora numpak apa-apa. Pegel Melayu lunga Pegelunga ngingkring. Tekang Wak Kiai ini men guyonan ya. Men Kang. hari kula kok. Anak dalan keluar ki Kang. Tentang Juragan Sing Anwar. dingareni terbang gede kaberan kula bakien. Sing tekar parping kula. Hari jantara diskusi kula sampean sebatur-batur. Paling tekang tukar. Semono takon Kang Wak Kiai. Aduh, Kiai pangapunten kula kini. Nggih, semoga berkabar kalan jaya mulia panjenengan. Jare diak tak kula-kula lagi ngarep-ngarep sapa wong sing bakale nungtun kula-kulaan ki ora. Bener Kang. Loh, karena sehubungan li wilayah kula iki lagi digawe resah. Mau gua ada dia kepriwe ora ana sampean sing minangka ngerti ning agama, ngerti ning pemerintahan, ngerti ning antara dosa, ngerti halal lan haram. Bener. Hari kula mau wong buta kepicek. Orang ngerti apa-apa kini pangapunten kula Kiai. Kula ganggawa santri ya. Lamun ora salah jumlah ratusan. Cuman awas kula weruh itikat